Bismillahirrahmanirrahim. Wa an lakin ada sang sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ya Rasulullah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku dakaran utur sapa Rasulullah. Iku dakaran utur sapa Rasulullah yaumul Jum'ati ing dalem masalah dina Jumat. Yaumul Jum'ati ing dalem masalah dina Jumat. Faqala qadawa sapa Rasulullah. Faqala qadawa sapa Rasulullah. Dawe iku tetep ing dalem Jumat. Iku ing dalem Jumat saatun utawi waktu. Saatun utawi waktu la yuwafin Tuhan. La yuwafin Tuhan kang orang macoki. La yuwafin Tuhan kang orang macoki ing saat. Kang orang macoki ing saat sopo abdul kawula. Sopo abdul kawula muslimun kang muslim. Muslimun kang muslim wa wa hali utawi abad. Wa wa hali utawi abad. Iku ko imun mungkang jumenengi. Iku ko imun mungkang jumenengi. Yusolli hali sholat sopo abad. Yusolli hali sholat sopo abad. Yas'alu hali nyuwun sopo abad. Yas'alu hali nyuwun sopo abad. Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah azza wa jalla syai'an ing suci-suci. Syai'an ing suci-suci ila aqtalu anifaring sapa Allah ing sya' ila tau angin paring sapa Allah ing sya' iyau ing panyuwune abad. Iyau ing panyuwune abad. Wa syaralan awa isara sapa Rasulullah. Wa syaralan awa isara sapa Rasulullah biyadihi kelawan astoni Rasulullah. Biyadihi kelawan astoni Rasulullah. Yuqaddiluha hali milang-milang kitik sapa Rasulullah ing saah. Yuqaddiluha hali milang-milang kitik sapa Rasulullah ing saah. Mutafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat suci. Lan iku tetep ing dalem riwayat suci di Muslimin kedue Imam Muslim. Wa ya utawi dawuh wa ya. Manane wa ya utawi sa. Wa ya utawi sa iku saatun wektu. Iku saatun wektu khafifatun kang sedhela. Khafifatun kang sedhela. Terus hari Jumat itu adalah hari yang mana di sana itu banyak sekali keutamaan. Banyak sekali keutamaan di sana. Di antaranya itu adalah pada hari Jumat itu di sana ada suatu waktu yang sangat barokah, yang mana ketika ada seorang hamba yang mau berdoa pada waktu tersebut, maka insya Allah akan diijabahi Tuhan. Jadi di antara keutamaan Jumat, dari Jumat itu adalah di sana ada suatu waktu yang waktunya itu sangat sebentar. Kanjeng Nabi niku wa asyara bi yadi yuqadiwa, sampai Kanjeng Nabi berisyarah dengan astone bahwa unik banget, waktunya itu sangat sebentar sekali. Yang mana ketika ngepas itu seorang hamba ngepasi donga pas wayo niku, maka doanya itu akan lebih diijabahi. Tapi waktu itu masih banyak pertentangan pendapat dari para ulama
tepatnya waktu itu kapan itu masih banyak yang berbeda pendapat dari para ulama. Ada yang mengatakan mulai dari seorang khotib itu naik di atas mimbar. Ada yang mengatakan waktunya itu dari mulai sore waktu asar sampai maghrib dan lain sebagainya. Banyak yang mengatakan bahwa ini di hari Jumat itu ada waktu yang waktu itu sangat istijabah untuk seorang itu melakukan doa. Makanya di Jumat itu sing akeh anggene jenengan ibadah, sing akeh anggene jenengan nyuwun donga ning Gusti Allah. Menawa-menawa pas awake dhewe iki donga niku kepasi karo wektu sing istijabah niku wae. Wa Nabi Burdah lan dinarep saking sahabat Nabi Burdah, Nabi saking bapake sahabat Nabi Burdah radhiyallahu anhu. Wala jauh sinten sahabat, wala jauh sinten Abi. Sami itu midana sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulo halidawu sapa Rasulullah dawe ya utawi sa'ah iku ma waktu baina ayyab jisa ing dalam antarane yen to lungguh sapa imam ila antubdo tumeka maring yen to den tekani apa sholatu sholat rawang riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim warad jahalan munggulake sapa Imam Daruqutni anawa temen setune hadis iku min qauli Abi Burdah setengah saking gawe sahabat Abi Burdah. Ini diantaranya dia mengatakan bahwa waktu yang diijabah ini adalah diantara duduknya seorang imam ketika khutbah itu. Kan khutbah itu kan ada dua kali, khutbah pertama dan kedua. Nah, biasanya penyela-nyela antara khutbah satu dan dua itu adalah dengan seorang khotib atau imam itu duduk di antara dua khutbah. Nah di waktu ini ketika seorang imam itu duduk setelah melaksanakan khutbah yang pertama, ila antum doa sudah sampai kapan sampai akan didirikan sebuah sholat. Mulai dari setelah khutbah pertama sampai imam itu mau melaksanakan jamaah sholat Jumat. Wa fi hadisi Abdullah bin Salam lan iku tetap ing dalam hadis sahabat Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Indah Ibnu Majah ing dalam sandinge Imam Ibnu Majah. Wa Jabirin lan saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Indah Abi Dawud ing dalam Imam Abu Dawud wa Nisa'i lan Imam Nisa'i. Ana utawi dawa ana temen setune sa'a iku ma waktu baina sholatil asri ing dalem antarane sholat asar wa guru bisyamsi lan surupe srengenge apa dih tulifalan teman-teman dan persulayani opo biasa ala aktsari min arba'ina ala aktaro ing ngatasi kang luwih akeh min arba'ina tinimbang saking 40 apane kaulan kauli amlai dua kang nulis sapa ingsun ing saah
kang nulis sapa ingsun ing sa fi syarhil Bukhari ing dalam syarah kitab Bukhari. Jadi ini banyak sekali perbedaan pendapat dari para ulama tentang waktu atau saat yang dimaksud Kanjeng Nabi itu tepatnya kapan, itu masih banyak perbedaan dari para ulama. Ya kenapa kok digawe ngono? Kok digawe tume iki samar ora dijelasno pas iki kapan, kenapa? Tujuannya diantaranya ya ben jenengan iki gelem donga kabeh selama dina Jumat iki ben gelem donga terus. Lek didoi pastinya, detailnya waktu itu kapan, mestinya yo wong-wong mesti golek penake. Yo wis dongane pas ketok kuwi. Sadurunge sabari yo wis ora donga. Nek lek diwehi seperti ini, tidak diberi kejelasan tepatnya waktu saatnya itu kapan. Akhirnya kan wong-wong malah gelem usaha, gelem donga ket mulai hari Jumat esuk kae sampai bengi kuwi. Maksudnya ngoten niku di antara hikmahnya kenapa kok tidak dijelaskan tepat waktunya itu kapan. Wan Jabir dan jika sang sahabat Jabir, kala dawuh sing sahabat Jabir, dawe madot terus lewat apa sunnatu hadis, yang ana biku li arba'ina iku tetep ing dalam saben-saben 40. Iku tetep ing dalam saben-saben 40 faso itan mongko hale sak pendhuwur. Faso itan mongko hale sak pendhuwur Jumatun ana salat Jumat. Tawau dapatake ngati sapa Darukuni Imam Darukuni bisnatin kelawan sanad dhaifin kang apes. Terus ini sing jenenge salat Jumat itu baru bisa dilaksanakan minimal ada 40 orang. Kurang dari itu maka sholat Jumat tidak bisa dilaksanakan. Itu perbedaannya banyak versi-versi ulama ini tentang jumlah minimal orang bisa melaksanakan suatu jamaah sholat Jumat. Wan Samurah bin Jundab dan jenderal saya sahabat Samurah bin Jundab. Anak Nabi ada mesin Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Iku kana ono sapa Kanjeng Nabi iku yastaghfiru amri nyuwunake ngapura. Sapa Kanjeng Nabi lil mukminina manfaat maring pira-pira mukmin wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon. Iku li Jumatin ing dalem saben-saben salat Jumat. Rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bazari Imam Bazar isnadin kelawan sanad lainin kang apes. Terus hadis itu juga menunjukkan bahwa disyariatkan ketika melaksanakan khutbah itu nanti mendoakan orang-orang mukmin dan mukminat. Itu hadis ini. Wan Jabir bin Samurah lan jinaratan sang sahabat Jabir bin Samurah anak Nabi atau muslimin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ono sapa kanjeng Nabi iku fil khutbati tetep ing dalem khutbah. Iku yaqra'u maos sapa kanjeng Nabi. Ayatin ing pira-pira ayat bayani minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Yudzakiru kang ngelingake sapa Kanjeng Nabi annasa ing manungsa. Rawahu riwayatake hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Wasluhu tayah salih hadis iku fi muslimin tetap ing dalam Imam Muslim. Di antaranya lagi disyariatkan juga selain berdoa untuk para mukmin mukminat dan juga disyariatkan untuk membaca Al-Quran di dalam khutbahnya seorang khotib.
Wan Tariq bin Syihab lan jinaratu sang sahabat Tariq bin Syihab. Ana Rasulullah temen sedune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sing Rasulullah dawe al jumu'atu utawi salat Jumat. Al jumu'atu utawi salat Jumat iku hakun hak. Iku hakun hak wajibun tur kang wajib. Wajibun tur kang wajib ala kulli muslimin ing ngatasé saben-saben wong muslim. Ala kulli muslimin ing ngatasé saben-saben wong muslim. Bi jamaatin ing dalem sertane jamaah. Bi jamaatin ing dalem sertane jamaah ila batan angin wong papat. Ila batan angin wong papat. Aibu utawi arba'ah iku mamlukun wong kang den miliki. Iku mamlukun wong kang den miliki. Budak. Wa mru'atun lan wong wadon, wa sobiun lan bocah cilik, wa maridun lan wong loro. Wa maridun lan wong loro. Rawang riwayatake hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Wa qala lan dawuh sapa Imam Abu Dawud dawe lam yasma. Lam yasma orang rungu. Lam yasma orang rungu sapa sahabat. Lam yasma orang rungu sapa sahabat Torikon ing dalan minan Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rajau lan ngetake hadis sapa Hakim Imam Hakim min riwayati lam yasma orang rungu sapa sahabat torikon ing sahabat torik minan Nabi saking Kanjeng Nabi. Torikon iki sahabat torik niku. Wa rajaulan ngetake ngadis sapa Hakimun Imam Hakim min riwayati torikin saking riwayate sahabat torik al-wadhkuru kang den tutur an Abi Musa saking sahabat Abi Musa. Jadi ada 4 orang yang mana orang itu tidak wajib untuk melaksanakan sholat Jumat, yaitu mamluk wong sing dimiliki atau kawula, imro'ah wong wadon, sobi budak cilik dan juga orang yang sakit marid. Niku 4 orang itu tidak wajib untuk melaksanakan sholat Jumat. Mergane napa mergane mamluk niku kan jenenge mamluk niku kan wong sing dimiliki, wong sing berkhidmah kepada tuannya. Karena berkhidmah maka dia kemungkinan besar akan tersibukkan dengan khidmahnya dia. Nek diwajibno Jumat kok malah ngebot-ngebotnya si mamluk itu tadi. Karena mamluk itu juga tidak wajib untuk melaksanakan sholat Jumat. Imro'ah juga gitu. Imro'ah wong wedok niku juga ora wajib. Mergane kebanyakan dari wanita itu adalah orang-orang yang tersibukkan dengan apa yang ada di dalam rumahnya. Nek wis duwe bojo sibuk mikirno sandang karo pangan. Sibuk mikirno sandang nyuci lambine anake, lambine bojone, ketika pangane sibuk mikir masalah masak pangane, menune opo, masake opo, rungu ngopeni anake, ngopoi dan sebagainya. Makanya seorang wanita itu juga tidak diwajibkan untuk melaksanakan sholat Jumat. Sopi juga gitu. Sopi mergalir sopi kan jenenge wong sing urung mukallaf, sing urung diwajibne nglakoni kewajibane Gusti Allah. Maka dia juga tidak wajib. Marit juga gitu, wong sing loro. Nek lorone wis ngomongan kan yo ora mungkin nek dikon budal nglakoni sholat Jumat. Hanya 4 orang ini tidak wajib untuk melaksanakan sholat Jumat.
Wa Ibnu Umar lan ditadatkan saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Wala jauh sing sahabat Ibnu Umar, wala jauh sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa ora ono iku ala musafirin ing wajib ing atase wong musafir, wong tulungan. Iku ala musafirin wajib ing atase wong musafir apa Jumatun lakoni salat Jumat. Rawahu riwayatake ngati sapa Tabrani, Imam Tabrani. Bisnadin kelawan sanad dhaifin kang apes. Wan Abdullah bin Mas'ud lan tindakan saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Wala dawuh saking sahabat Abdullah. Dawe kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida istawa ing dalem nalikane jejeg. Iku ida istawa ing dalem nalikane jejeg. Ing dalem nalikane jejeg alal mimbari ing atase mimbar. Alal mimbari ing atase mimbar istaqbalna mongko nuli madhep sapa kita ing Rasulullah. Mongko nuli madhep sapa kita ing Rasulullah biwujuhina kelawan pira-pira wajah kita. Biwujuhina kelawan pira-pira wajah kita. Rawang riwayatake ngati sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi bisnatin kelawan sanad dhaifin kang apes. Walau lan iku tetep kedue Imam At-Tirmidzi syahidun utai saksi min hadisil Baroi saking hadise sahabat Barok inda Ibnu Huzaimah ing dalem Imam Ibnu Huzaimah. Wa anil Hakim bin Hazmin lan ditaratau saing sahabat Hakim bin Hazmin radhiyallahu anhu. Ala dawu sing sahabat Hakim dawe Syaina nekani sapa kita. Syaina nekani sapa kita al Jumata ing salat Jumat ma Rasulillah sakane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakoma mengkon nuli jumeneng sapa Rasulullah. Pakoma mengkon nuli jumeneng sapa Rasulullah mutawakian hale wong kang tetanggenan. Mutawakian hale wong kang tetanggenan ala ason ing atase teken. Ala ason ing atase teken au qausin utawa gendewa. Au qausin utawa gendewa. Rawahu riwayatake ngati sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Saking hadis niku akhirnya disyariatkan ketika seorang khatib niku melaksanakan khutbah, ketika naik di atas mimbar khatib niku disunahkan untuk cekelan teken, cekelan apa ini tongkat. Biasanya kan ada apa jenenge tongkat di atas mimbar yang disiapkan untuk seorang khatib ketika melaksanakan khutbah. Jadi ku yo ono hadis e lakon moro-moro loro itu. Itu memang sudah ada hadisnya Kanjeng Nabi riyen ketika beliau niku melaksanakan khutbah, beliau niku kalih betul tekan niku tongkat. Tujuane nggih abudan kalih apa sing dilampahi kalih Kanjeng Nabi. Di antarane tujuannya adalah karena ben ketok nek tenanan nang ngene khutbah. Jadi kalau kita tekan kalau khutbah kan karo ngadeg. Tinggalnya kan paling tenanan banget. Jenenge khutbah ini kan kalau kita lihat hadis-hadisnya Kanjeng Nabi yang sebelumnya kemarin itu kan Kanjeng Nabi ketika khutbah sampai wajahnya itu ketok merah sampai menggubu-gubu, terus yang sing bodoh banget yang mergane ingin menyampaikan khutbahnya kepada para umatnya niku nggih tenanan. Dan diantara ben ketok tenanane juga itu tadi adalah dengan bawa teken kuwi. Ben ketok tenanan anggene khutbah ini. Kane ono teken. Tinggo teken niku ora kok napa jenenge?
tradisinya orang-orang kita semata, tapi memang itu sudah menjadi sunai Kanjeng Nabi. Jadi dulu itu Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Betul tekan. Babu sholatil khaufi utawi kikubab kang mertelake salat khauf. Utawi kikubab kang mertelake salat khauf. Salat khauf niku adalah salat yang dilakukan ketika dalam kondisi peperangan. Itu jenenge salat khauf. Ini salat yang dilakukan dalam kondisi peperangan yang mana di sana tidak memungkinkan untuk dilaksanakan suatu sholat secara sewajarnya. Jadi sholatnya beda kalau sholat yang dilakukan seperti biasanya, karena sholatnya itu dalam keadaan sedang melakukan peperangan dengan musuh. Ini jenenge sholat khauf. Itu juga menunjukkan bahwa sholat niku wajib dilakukan oleh orang-orang mukmin walau bagaimanapun keadaannya, selagi dia itu masih sadar, selagi dia itu masih waras, sadar, maka sholat itu harus dilakukan walau bagaimanapun kondisi dan keadaannya. Kayak ini ketika berperang ini, kayak perang, lagi perang kalau musuh, sholat itu ya tetap wajib dilakoni lah. Ini caranya akhirnya syariat memberikan suatu tuntunan, yaitu sholat khauf ini. Tata cara melaksanakan sholat khauf, yaitu sholat yang dikerjakan karena ketika dalam kondisi peperangan, dimana sholatnya ini prakteknya nanti tidak sama dengan prakteknya sholat secara umumnya. Saiki mungkin dan harapannya yo ojo sampai ngelakoni sholat khauf. Sampai ngelakoni sholat khauf kan juga di perang tenanan. Sholatnya yo sing wajar-wajar bae. So normal itu alhamdulillah. Sampai akhirnya pernah mengalaminya. Otomatis mengalaminya kan berarti akhirnya dalam kondisi berkecamuk perang. An Soleh bin Khawat dinarato saking sahabat Soleh bin Khawat radhiyallahu anhu, aman saking wong sholat kang sholat sapa man. Sholat kang sholat sapa man ma'a Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaumada diriqoi ing dalem dinane perang Badriqa. Ing dalem dinane perang Badriqa. Sholat al-khaufi kelawan nglakoni sholat khauf. Sholat al-khaufi kelawan nglakoni sholat khauf. Ana ta'ifatan temen setune pantan. Ana ta'ifatan temen setune pantan min ashabi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Min ashabi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi iku sofat baris-baris. Iku sofat baris-baris sapa ta'ifah. Iku sofat baris-baris sapa ta'ifah mau sertane Kanjeng Nabi. Mau sertane Kanjeng Nabi. Wa ta'ifatan lan pantan kang meneh. Wa ta'ifatan lan pantan kang meneh iku wijal adui. Iku wijal adui ana ing dalem ngarepe musuh. Iku wijal adui ana ing dalem ngarepe musuh. Fasolah mongko nuli salat sapa Kanjeng Nabi. Fasolah mongko nuli salat sapa Kanjeng Nabi bila bina kelawan ngimami wong akeh. Bila bina kelawan ngimami wong akeh mau iku sertane Kanjeng Nabi. Mau iku sertane Kanjeng Nabi rakaatan kelawan sak rakaat. Rakaatan kelawan sak rakaat. Sumasabata
mongko nuli tetep semasa bata mongko nuli tetep sapa Kanjeng Nabi ko iman hale wong kang jumeneng ko iman hale wong kang jumeneng wa tamulan padha nyempurnakake sapa Thaifah wa tamulan padha nyempurnakake sapa Thaifah min asabi yang kusi maring awak dhewe ne Thaifah yang kusi maring awak dhewe ne Thaifah sumbang sorofu mongko nuli bubaran sapa Thaifah mongko nuli bubaran sapa Thaifah pasofu mongko nuli baris-baris pasofu mongko nuli baris-baris sapa Thaifah bijal adui ing dalem arahe musuh ing dalem arahe musuh wajahat lan teko sapa Thaifatu pantan ura kang meneh pasola mengko nuli salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan ngimami Thaifah ukhra rakaatan ing sak rakaat alatikan bagiat kang keri apa rakaat sumasa bata nuli tetep sapa Kanjeng Nabi jalisan hale wong kang lenggah wa tamu lan padha nyempurnakake sapa Thaifah ukhra wa tamu lan padha nyempurnakake sapa Thaifah ukhra yang kusi maring awak dhewe ne Thaifah ukhra sumasa lama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan Thaifah ukhra muttafaqun alaih wa la utawi iki hadis iku lahu muslimin lafate Imam Muslim wa qala tumiko fil ma'rifati dalam kitab ma'rifat Ibnu Mandah kedua Imam Ibnu Mandah an Sholeh bin Khawat saking sahabat Sholeh bin Khawat an abi saking bapake sahabat Sholeh iki prakteke ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat-sahabatnya itu melakukan perang dan Riqah. Kanjeng Nabi melaksanakan sholat dengan para sahabat-sahabatnya dengan sholat khauf. Dan ini posisi musuhnya itu bukan dari arah kiblat. Kedatangan musuhnya atau posisi musuhnya itu bukan dari arah kiblat. Jadi ketika nanti musuh itu datang atau posisinya musuh itu bukan dari arah kiblat, maka praktek sholatnya kados-kados niki. Jadi kita umpamakan para sahabat itu dibagi menjadi dua kubu atau dua barisan. Barisan pertama itu menjaga keadaan, yaitu ngenteni musuh, umpamane musuh ini moro-moro teko entah dari arah selatan atau dari arah utara atau arah timur, bukan dari arah barat, bukan dari arah kiblat. Itu barisan pertama ngenteni musuh, jogo-jogo. Dan barisan yang kedua itu melaksanakan sholat bersama dengan Kanjeng Nabi atau bersama dengan imam sampai dilaksanakan satu rakaat gitu. Setelah satu rakaat Kanjeng Nabi melaksanakan rakaat yang kedua, makmum nih atau kubu sing pertama sing sholat jamaah kali Kanjeng Nabi niku niat mufarokoh karo imame, medhot karo imame, terus sholat dewi-dewi sampai salam. Setelah salam selesai para makmumnya tadi
kemudian langsung menuju ke apa jenis barisan sing ngenteni musuh dua gentenan bahasane gentenan menuju barisan sing ana musuh dua lah barisan sing ngenteni kuwi genten sing melok jamaah kali Kanjeng Nabi jamaah Kanjeng Nabi pun asal 2 rakaat niku jamaah sing nembe duki langsung dari Kanjeng Nabi dari imame. Kemudian ketika imam itu sudah tahiyat akhir mau salam, lalu imamnya menanti dulu si makmum yang baru datang tadi disuruh untuk menyelesaikan rakaat sing sisanya. Umpamanya rakaatnya ada 2 rakaat, berarti kan tadi dia masih melaksanakan 1 rakaat dengan imamnya, masih kurang 1 rakaat. Jadi 1 rakaat ini pun rampung dhisik. Oleh wis rampung 1 rakaat wis padha-padha dalam kondisi tahiyat. Lah salame ku bareng-bareng karo imame. Prakteknya ngoten. Boleh ketika posisi musuhnya bukan dari arah kiblat, jadi gentenan ngoten. Gentenan njogo siji jamaah sik karo imame. Kemudian di tengah-tengah sholat si makmum itu disuruh untuk mufarokoh karo imame menyelesaikan sholatnya sendiri. Kemudian setelah selesai langsung yang makmumnya tadi menuju ke tempat barisan-barisan orang yang berjaga-jaga tadi. Terus wong sing jogo-jogo wau genten sing jamaah karo imame. Imame kan dereng rampung sholat dengan temi barisan sing kedua tekoni untuk berjamaah dengan imamnya. Dan nanti salamnya bersama-sama. Saat dulu imam salam, si makmum yang baru tadi, yang baru berjaga tadi disuruh menyelesaikan sisa rakaat yang masih kurang. Kemudian nanti salamnya bersama-sama. Itu praktek yang pertama. Itu praktek yang kedua nih bumi sore. Wan Ibnu Umar lan cinta sange sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Wala dawu sinten sahabat Ibnu Umar. Dawe Uzautu perang sapa ingsun. Uzautu perang sapa ingsun ma Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibala jantin ing arah-arah tanah Ibala Najdin ing arah-arah tanah Najd. Ing arah-arah tanah Najd. Wa Zaina mongko nuli ngarep-ngarep sapa kita. Ngarep-ngarep Wa Zaina mongko nuli ngadep sapa kita. Mongko nuli madhep sapa kita al-adwa ing musuh. Al-adwa ing musuh Wasofafnahu mongko baris-baris sapa kita ing ashab. Mongko baris-baris sapa kita ing ashab. Pakomanuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi. Fa'ilan pakomanuli jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasola mongko nuli salat sapa Rasulullah. Wasola mongko nuli salat sapa Rasulullah bina kelawan ngimami kita. Bina kelawan ngimami kita. Pakomat mongko nuli jumeneng. Pakomat mongko nuli jumeneng sapa Taifatun pantan. Sapa Taifatun pantan mau sertane Kanjeng Nabi. Mau sertane Kanjeng Nabi wa balat lan madhep. Wa balat lan madhep sapa Taifatun pantan kang meneh. Sapa Taifatun pantan kang meneh alal adwi ing atase musuh. Wa raka lan rukuk sapa Kanjeng Nabi biman kelawan sahabat mau kang sertane Kanjeng Nabi. Mau kang sertane Kanjeng Nabi. Wa sajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi sajdataini kelawan rong sujudan. Sumaing soroku mangko nuli bubaran sapa Taifah. Mangko nuli bubaran sapa Taifah. Maka ana Taifati ing panggonane pantan. Maka ana Taifati ing panggonane pantan alatikang lam tusolli kang durung salat sapa Taifah. Lam tusolli kang durung salat sapa Taifah.
Waja'u mengkono diteko sapa Taifah. Waja'u mengkono diteko sapa Taifah, farokaan dirukuk sapa Kanjeng Nabi. Farokaan dirukuk sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan Taifah. Rakaatan kelawan sak rakaat. Wa sajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi. Sajdataini kelawan rong sujudan. Sumasa lama mengkono diuluk salam sapa Kanjeng Nabi. Mengkono diuluk salam sapa Kanjeng Nabi. Waqoma nuli jumeneng. Waqoma nuli jumeneng sapa kulo wahidin saben-saben wong suci minum kang tetep saking Taifah. Minum kang tetep saking Taifah. Barokah mengkono dirukuk sapa kulo wahid linafsi maring awak dhewe niku liwahid rakaatan kelawan sak rakaat wa sajada lan sujud sapa liwahid sajdataini kelawan rong sujudan muttafaqun alaih wa lahu ta'ala hadis iku lil Bukhari tetep ketua Imam Bukhari. Katanya nggih sami cuma bedanya sing hadis kedua itu imamnya enggak menanti apa jenenge rampung rokaate makmum. Imam ini pun imamnya niku enggak bareng salame kali makmum. Imamnya ya wis rampung salate ya langsung salam. Oh, makmum sing rokaate sing kurang-kurang niku ya kon mufaroqah kan menyelesaikan rokaatnya sendiri. Prakteknya ya kayak salat biasa nih ngoten niku. Kayak makmum masbuk niku ketinggalan sak rokaat niku. Jadi salame ora bareng karo imame tapi salame dewi-dewi. Wan Jabir lan dinarata sayang sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Kala dawuh sinten sahabat Jabir. Dawe syaitu nekani sapa ingsun. Syaitu nekani sapa ingsun ma Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat al-khawfi ing salat khauf. Salat al-khawfi ing salat khauf. Wasofafna mongko nuli baris-baris sapa kita. Mongko nuli baris-baris sapa kita sofa ini kelawan rong barisan. Sofa ini kelawan rong barisan. Sopun utai saksof. Sopun utai saksof iku khalfa Rasulillah tetep ing dalem burine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walatuhu hale utawi musuh. Walatuhu hale utawi musuh iku bainana tetep ing dalem antarane kita. Iku bainana tetep ing dalem antarane kita wa bainal kiblati lan ing dalem antarane arah kiblat. Lan ing dalem antarane arah kiblat. Maka bara mengkono takbir. Maka bara mengkono takbir sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kabarna lan takbir sapa kita. Wa kabarna lan takbir sapa kita jami'an halis kabehane. Jami'an halis kabehane. Sumarokaan di rukuk sapa Kanjeng Nabi. Uli rukuk sapa Kanjeng Nabi wa rafa'na lan rukuk sapa kita. Jami'an halis kabehane. Sumarofa'an uli ngangkat sapa Kanjeng Nabi ra'sahu ing mustakane Kanjeng Nabi min ruku'i saking rukuk wa rafa'na lan ngangkat sapa kita jami'an halis kabehane. Sumain hadara uli tumurut sapa Kanjeng Nabi barisan wasofu sertane barisan aladikan yali kang ngiring-ngiringi sapa sof ing Kanjeng Nabi. Yali kang ngiring-ngiringi sapa sof ing Kanjeng Nabi. Wa qomalan jumeneng. Wa qomalan jumeneng apa sofu barisan. Apa sofu barisan al-mu'akharu kang buri. Al-mu'akharu kang buri fi nahril adwi ing dalem madhep arah-arah musuh. Ing dalem madhep arah-arah musuh. Wala maqadha mongko ing dalem arikalane ngrampungake sapa Kanjeng Nabi. Mongko ing dalem arikalane ngrampungake sapa Kanjeng Nabi as-sujuda ing sujud. As-sujuda ing sujud koma mongko jumeneng. Koma mongko jumeneng sapa sofu barisan. Sofa sofu barisan aladika
Alladzi kang yali kang ngiring-iringi sapa asof ing Kanjeng Nabi. Yali kang ngiring-iringi sapa asof ing Kanjeng Nabi. Padakara nuli nutur sapa sahabat wau Jabir al-hadisa ing terusane hadis. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat suwiji. Summa sajada utawi dawuh summa sajada. Anane summa sajada nuli sujud sapa Kanjeng Nabi. Wa sajada lan sujud mau ing dalem sertane Kanjeng Nabi. Sopa sofu barisan al awalu kang awal. Wala makom mongko ing dalem ari kalane jumeneng sapa asoful awal. Mongko ing dalem ari kalane jumeneng sapa sofu awal sajada mongko sujud. Sajada mongko sujud sapa sofu barisan. Sapa sofu barisan asane kang kaping pindho. Sumata akhara li mundur. Sumata akhara nuli mundur sapa sofu barisan. Sapa sofu barisan ala walu kang awal. Waqad damalan maju. Waqad damalan maju sapa sofu barisan asani kang kaping pindho. Wa dzakara lan nutur sapa sahabat Jabir mislau ing padane hadis. Wa fi awakhiri lan iku tetep ing dalem pira-pira akhir hadis. Lan iku tetep ing dalem pira-pira akhir hadis. Summa salama utawi dawuh summa salama. Manane summa salama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Bapak ilan summa salama nuli uluk salam sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallam naran uluk salam sapa kita. Lan uluk salam sapa kita jami'an halis kabehane. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wali Abi Dawud lan iku tetap kedue Imam Abi Dawud. Nabi Ayyash saking sahabat Nabi Ayyash Az-Zuraqi mislu utai padane hadis. Wa zadala nabai sapa Imam Abi Dawud inna indawina inna tamasdune salatul khauf inna tamasdune salatul khauf iku kanat ana apa salat iku kanat ana apa salat iku bi usfana tetep ing dalem tanah usfan. Wali Nisai lan iku tetep kedua Imam Nisai. Lan iku tetep kedua Imam Nisai min wajin saking wajah akhara kang meneh. An Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Ana Nabi temestune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi bito ifatin kelawan pantan siji. Bito ifatin kelawan pantan siji min ashabihi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Min ashabi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat. Rakaataini kelawan rong rakaat. Suma sholat nuli sholat sama Kanjeng Nabi. Suma sholat nuli sholat sama Kanjeng Nabi bi akhirina kelawan pira-pira sahabat kang akhir. Kelawan pira-pira sahabat kang akhir rakaataini ing rong rakaat. Rakaataini ing rong rakaat. Summa salama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Wa mislulan iku tetep padane hadis wa mislulan iku padane hadis li Abi Dawud ketuwe Imam Abi Dawud an Abi Bakrah utawi dinarita saking sahabat Abi Bakrah. Niku praktek sing salat khauf sing kedua. Jadi posisi musuh itu ada di arah kiblat. Kalau yang pertama tadi kan musuhnya bukan dari arah kiblat. Kalau musuhnya datangnya itu dari arah kiblat, diprakteknya sing kedua ini. Salatnya itu nanti modelnya gerakannya bergantian. Pertama dan kedua barisan ini. Barisan pertama itu nanti mengikuti gerakannya imam mulai dari rukuk, sujud dan semuanya itu melok gerakan
antara rukuk dan iktidal. Tapi ketika sujudnya iku ngenteni menanti barisan yang pertama selesai semuanya. Barisan pertama selesai melakukan sujud, terus berdiri lagi lah, baru nanti barisan yang kedua melaksanakan sujud di gendangan kalau jogo-jogo utawa musuh itu di barisan itu gendangan belum kalau sholat itu kalau nyawang nang arep terus musuhnya teko pulung jadi dan selalu bisa terjaga kalau andai ada musuh yang tiba-tiba datang dari arah kiblat, akhirnya praktek sholatnya harus keluar barisan pertama dereng gerakan-gerakannya imam sampai sujud. Tapi kalau untuk barisan yang kedua itu hanya mengikuti imam ketika waktu rukuk dan iktidal. Tapi ketika sujudnya itu nanti dia menanti selesainya sujudnya para makmum sing pertama, barisan pertama dan juga imamnya. Kalau sudah selesai baru nanti si makmum dari barisan kedua itu baru melaksanakan sujud. Itu prakteknya ketika posisi musuh berada di arah kiblat. Dan praktek yang pertama dan kedua itu tadi adalah praktek ketika memang musuhnya itu belum datang. Jadi ketika perangnya itu belum terjadi, belum datang musuhnya. Bisa diterapkan sholatnya seperti itu. Nah ketika nanti kok musuhnya itu sudah ada, sudah datang, terus dalam kondisi perang-perang bener perang niku, sholatnya bagaimana? Ya sholatnya saisone nglakoni sholat. Isone karo ngadeg yo ngadeg tok. Ora iso rukuk, ora iso sujud. Nek arepe mandeg meneng tok yo ora iso, yo ora apa-apa karo mlaku-mlaku karo mlayu-mlayu. Wis saisone karo diangen-angen ngoten niku gerakane enggak apa-apa. Jadi karo perang karo nggo gaman niku ngatine karo angen-angen nglakoni sholat. Ini kalau memang sudah benar-benar terjadi perangnya. Tapi kalau perangnya itu belum terjadi, masih menunggu musuh umpamanya, yaitu praktek tata caranya adalah dengan cara yang pertama atau yang kedua, tinggal melihat kondisi atau posisi musuh nanti datangnya dari arah mana. Wan Hudzaifah lan cinta saing sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu. Ana Nabi temestune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi salat al-khaufi ing salat khauf biya ulai kelawan samudayane mengkono-mengkono sahabat. Kelawan samudayane mengkono-mengkono sahabat. Rakaatan kelawan sak rakaat. Wa ulai lan samudayane mengkono-mengkono sahabat kang meneh lan samudayane mengkono-mengkono sahabat kang meneh rakaatan ing sak rakaat walam yabdu lan orang ngodoi sapa sahabat rawahum riwatake hadis sapa Ahmad bin Muhammad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nisa'i lan Imam Nisa'i wa sawahau lan ngarane sawah ing hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban wa mislu lan iku padane hadis inda Ibnu Uzaimah ing dalam sandinge Imam Ibnu Uzaimah an Ibnu Abbas utawi cinarita saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa Nabi Umar lan cinarita saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu wala dawu sahabat Ibnu Umar wala dawu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul khaufi utawi salat khauf iku rakaatun sak rakaat ala ayyi wajhin ing atase endi-endine wajah kana kang tinemu apa wajah Rawahum riwayatake ngati sapa Al-Bazzaru Imam Bazzar. Bisnatin kelawan sanad dhaifin kang apes. Wa lan cinarita saking sahabat Ibnu Umar marfu'an hali rupu hadis marfu. Hadise laisa ora ana iku fi sholatil khaufi tetep ing dalam salat khauf
iku fi sholatil khaufi tetep ing dalam sholat khauf apa sawun lali Arojau ngetokake ngati sapa Darukuni Imam Darukuni bisnatin kelawan sanad dhaifin kang apes. Babu sholatil idaini wallahu a'lam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.